Boleh beri tepuk tangan yang meriah. Yuk. Pemakaman kubur selesai dilanjutkan dengan pernyataan tokoh wayang. Gunungannya cari yuk. Penyerahan tokoh wayang selesai. Selanjutnya pada kita
gerik bumi brebes mili dunya ora wis ora katonggo abote dosa kang sinangga pangarsa kang habek angkara murka ora mung dadi korbane bola-bali yomo wong cilik sempuk bebasar wong cilik ora angklek mangane mung sethithik dimareu blik uripe wancik ancik nenek geger mesti kok dadi sik tanpa beda swasana kang ana negara eka cakra mahabet antara murka Marindra eka cakra sang Prabu Daksa kalawarku ya sang Prabu Baka manut dina iki suara kamu ning kelakuan nyuwun pisan anakku wis lewat cintung sing opani oh aitet mati ning aku panganku ah pirang-pirang dino itu pangan bobot mungkin di pangan itu kowe tapi pangan gula perlu ngomong ada pangan orang kita di pangan beda pangan nggak biasa sih pengen bikin bang pangan ya pangan bapak lah ini cerita pangan pangan modelnya itu langsung di pangan tapi ini bunderan angket
setengahendo yakso pelaku kamawayaling gembira Panisesium Matu Prabu Yesus Atrake Ampo Kulo Melihat Iwan Kolodro Manik Ojo Diwaku Ogo Kawon nuwun wonten penendhi ingkang dawuh nuwun kemarin nimbali ingkang adi Tejo Mantri lho Bilung kepenakno dhisik anggon mulungguh yoga aku bakal lawan pangandikan kalawan Patih Todoyaso kawula napa nggih pangraosipun boten kirang prayogi pamarak kula mengkoto Patih Todoyaso kawula napa nggih wonten timbalane kang dawuh Sinuwun Dene Wiji pisanipun ing abdi kepabian dudu dina pasewakan sira kabeh tak ibali sowan marak ana ngarasane ingsun olane wektu dina iki ora mapan ana katon nanging mapan ana ing paningrate kok wonten dawuh paningrat yo menapa paningrat niku emperan katon niku jenenge paningrat nek para desane niku enten teras oh lapor mau triplek panenrat pun monggo badhe paring dawuh menapa ing Abi sumedya nganggo Jawa dilengaken karna ngene anane sira kabeh adoh tak awi cedhak kaya tak raketake mung bakal tak jaluki penemu pate wonten dawuh sinuwun penemumu piye upamane dina iki aku bakal munggah kayangan lho rasanipun aku bakal gugat marang dewa lho gugat bab perkawis napa lho ngene pranyata menawa dewa kuwi ora adil Gusti kuwi pilih kasih lho nalaripun akeh negara ing madya padha kawulane saya suwe saya ngrembaka negarane saya adil saya makmur parandene beda kalawan negara Ngecakra negara Ngecakra iki kawulane saya suwe saya entek negarane ora malah makmur nanging malah saya bubrah kuwi ngono panatondo menawa dewa kuwi ora adil Gusti kuwi ora adil nggih parmatur sinuwun kanthi kula menawa abdi wonten sandhap panguwasa paduka kula badhe nderek kemawon nanging menapa boten langkung prayogi nyuwun wawasan kalian kang abdi pun pogok jeneng menika sampun damel nderek paduka tur nggih kalebet tiyang lawas sinuwun
ngono nggih sinuwun iya tangga kula wonten menggih tenaga monggo penemumu piye kok umpamane aku bakal ngrangsang kayangan Suralaya kata menawi kula dipun dawuhi supados matur lah kula niki kan matur sing pripun tegese barang apa matur niku enten merdekale saged mawon kula niku matur betekipun paduka ingkang sinuwun menika wonten pendale menika saged mawon ning nggih wonten matur menika ingkang tulus medal saking pengkuring manah kula lha kula niki kan matur sing pripun Toko wonten dawuh kowe matur apa-apane aja mung nyenengake atiku nanging kowe ngomong sing tulus lair batin saka atimu nggih namung ngaten nggih ya sadèrèngipun kula matur nuwun pangapunten mesti kemawon mangke kula menika mangke geseh pemanggih kaliyan ingkang dipun penggalih paduka ingkang sinuwun nggih ada paduka badhe minggah kayangan kala wau ngendika dewa pilih kasih Gusti ora dirakaken iya to Kok aten nggih pemanggih kula sakemot kula boten enten Gusti kok boten adil niku boten enten malah Gusti menika maha samu kawisipun nah paduka kok ngendika nek Gusti boten adil niku boten adil enten nyatane Kok akeh negara Madya Pada iki sing kawulane saya suwe saya terboko negaraku kok beda karo liyane kok ora padha kok nah ngeten adil niku ora kudu padha ngoten adil niku boten cegah sami ra yo ngono to lho adil niku ora kudu padha manut porsinya masing-masing ngeten ngono katen tuladanipun kula niku duwe anak loro lanang wedok lah nek adil niku kok padha napa kudu anak kula niku kula tukoke sandangan lanang kabeh napa kudu sandangan wedok kabeh ra nggih boten pengendang kali pengetok niku melake padha katen nek bayane yo meksa beda manten lho nek jopo dalan ketok iki padha kok adil tenan nek begini ketoke niku pemanggih kula lah ngaten nggih kene napa negari sanes-sanes niku saya dangu kok ibarate ketukulan saya ngrembaka ibarate kewan saya mergo saya kapak kawulanipun lha ketokan niku mboten melakukan pripun tapi paduka ingkang sinuwun menika saben 5 dina sepisan dahar menungso kabeh ketiban ora digilir supados ngaturaken buru bekti ingkang wujud menungso suwe-suwe wong kawula teng kota niku do wedi bahwa desa-desa niku akeh sing gedhe desa do ngungsi timbang matine mati kodhok ngungsi teng negara liya niku kathah lho desa diwong nah supaya kota niku saged ngrembaka kados negari-negari sanes mereka upami lho iya piye upami anggenipun dahar menungso menika dipun nicali ngoten pripun ora kok wis wiwit biyen mula pancen daharanku kowe menungso yen diganti liyane awakku ora bisa kuat awakku ora bisa rasa aku mesti lemes dengkles coba pikiran kok ana tanya wae dhewe iki kok melu antri antri piye lah nek kamu nang tanyane mung aku karo kowe suwe ora aku karo kowe sing ditangan nek yo ora kaya tak opo yo mentolar tangan rombongan lah nek kepepet kado omah nek mung kuwi nek yo kok didadak kuwi nek apa Pak Wandiko bener-bener kepirah oh pripun niku pengalaman kemaripun nek kula niku namung dhelek mawon kula menika namung tak ati iya toko wonten dawuh sing lumpya sing wis pernatan ing negara Kecaka pirang dina pisan aku kudu dahar menungso kang dipun sepisan 5 dina nggih umpamane iki tak ganti piye pernatane dikatok pripun umpamane ora 5 dina tak ganti 3 dina ngono piye salah ora kuat iki sing arek kahanan istro gak mriki iki
kaya sing ajeng aja dilare-lare dadi nuke wong sana kan lho. Gawe pernyataan iki wong kampung. Gawe aturan anyar meneh. Gawe aturan anyar meneh ora ditake. Gawe aturan meneh. Awak cilik kaya ngono iki ayo dite. Kata lho nek dipandino ngono lho. Apa dino? Gue apa dilare? Modele kepepek-pepek pengen mangan. Golek sing kelek dijajah kok belum dipangan ngene. Kula padete pripun? Enten aplikasi lho. Wong edan. Batu Gusti lewat digolek aplikasi. Lah biasa nek yo makan itu. Padoni jarang terkenal. Kok dadi iki apa dakat labene bingung ah. Kok gawe dino iki kudune aku oleh pangan kok. Kudune aku mangan daginge menungso. Kira-kira iki padu kuandi sing ketiban ora kudu nyawisake menungso kabudaharanku kok. Ada nek sak ilmu tuwa nggih sak ilmu tuwa nek manut catetan iki sing ketiban ora iku kademangan manah hilang. Demange jenenge demang Ijropo. Demang Ijropo. Nanging ada lumpuya tulung dina sakurunge padahar menungso kuwi wis diaturake ana ngarsaku dilebokke ana pakunjaran. Yo dene nganti tekan dina iki durung ana kok. Lah menawa nek goleke pangan sampean yo ora plane pangan iki. Wong katake dina iki ade dipangan dhewe dilak-dilak. Kadang kena iku lho, kena efisiensi anggaran iku lho. Di alun-alun pripun prayogipun lampah ngaten kemawon. Wis prayoga dhisik ya kok. Pate Krudayaksa. Pate yo budak. Mula telepon lagi yo teko. Matane. Monggo kula dherekaken badhe tindak pundi nuwun. Arep nyang ndi? Boten kereta to. Kereta ampun naskah. Nyuwun pangapunten kula keturun. Pate Krudayaksa wonten timbalane kang dawuh sinuwun kandhane tangga kawan bilung dina iki. Ing kademangan manah hilang sing ketiban ora kudu wae pangan marang ingsun. Lajeng rasanipun paduka kados pundi? Lampit rupat tempo wadya bala negara Kacakra saiki ngepung ana ing manah hilang aja nganti ana wong manah hilang sing metu saka manah hilang. Prantawa dawuh timbal sedawuh saking paduka parko pamit pedal pasilan sinuwun teman-teman mungkin kula kepareng kula ndherekaken Gusti Pake enten manah hilang kok menawa ning Ijropo lali ajeng kula eleke. Iya kok. Ora ketang sabung bocah lintang mlaku rambatan pundak budal dina iki. Nek paken dawuh pangetunipun ing kesempatan nggih. Paken dawuh. Wonten badhe
jalan kau tapi pisuanmu bersahaja pada pertangan sekalipun sebut Prabu Boko kemarin tengah cuma dong jauh loh semantan ugi ulo batin para ngabdi pun bendowati semantan dong jauh kabeh wakyo basa negara totoko boten jauh nopo jauh sapa ingkang sedulur Prabu Boko jeneng Sun Uduluma menanging